Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi manfaat saya bukan sejarawan saya bukan sejarah kan bobo tebusan kanthi halal tur bagus lan saterusé sira kabeh bisa nganti wedi marang siksane Allah ngerti Allah taala iku pengen kang gampang banget ngapura marang kawulane tur welas banget marang kawulane lah sange ayat loro iki kita ngerti yang penuh umat Allah lan nalika didangu dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kang beneran kang cocok karo pengendikane Allah Ta'ala. Dan yang dikali dunia ini ayat kabeh atau lima itu dari hake wong kang padha jarak dibagi padha. Nanging ing ngarepus ana ayat kang ngereke wajib ngetokake sakroliman saking atau lima. So, jarak perang lalan jaraknya atau lima marang golongan-golongan kang tertentu yaitu dawuh wa'lamu annama watinun syai'an la yukumu sabu. Lah ingat konsultanya yang ngarah lima itu antane wong kafir kang dialog sandi wong Islam secara maksa kan nganakake serangan niku jenenge goli terus Qala ya ayyuhan nabi iling nabi Allah kul dawa sira liman marang wong fiaidikum kang ketinggalan tanganmu nira kabeh kekuasaan nira kabeh penguasaan nira kabeh minal asra bayani pira-pira wong kang den boyo iya lan namun pirsa apa Allah Gusti Allah fikum bikum ing dalem ati nira kabeh khairan ing kebagusan yutikum mongko bakal maring sapa Allah kuwi sira kabeh khairan ing kebagusan mimma katimbang saking barang kita kang den alapopo mamiku saking sira kabeh kaya berlan ngapura sapa Allah lan marang sira kabeh Allah utawi Allah ghafurul datang akeh pengampurane rahimun tur akeh welas ya Nabi Muhammad sira dawuh marang wong kafir kang oleh kekuasaan sira kabeh ya Allah mudhani laku bagus ana ing ati sira kabeh iman lan ikhlas Allah bakal paring marang sira kabeh perkara kang bagus katimbang atau bisa kang dialog saking sira kabeh lan Allah bakal ngapura dosa sira kabeh Allah taala pengen kang agung pengapurane tulas banget marang kawulane iku derek Kanjeng Nabi dawuhi dhateng tawanan sak nangai nek karo mabek Allah kuwi ngerti iya ambil iki kalau dibuka yo iku khair kowe kok bakal duwe kaapian dening Gusti Allah binane opo kabeh dialah para muslimin kanggo tebusan sira kabeh Gusti Allah bakal ngapura marang sira kabeh Gusti Allah iku datang akeh ngapurane to banget ora wasi udah kuwi Kanjeng Nabi to rapi para tawa dari ati iku marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam gade karo pamane Kanjeng Nabi Muhammad kang aran Abbas bin Abdul Muthalib Al-Abbas salah siji wong 10 kang nganggo parane wong-wong kang padha metu budal marang budal prana ing badan. Nalika iku Al-Abbas metu nggawa 20 ukiah emas. Nggih, perlu kanggo diamin pangane tentara Mekah yen wis teko gilirane jamin. Lah kebenaran dina gilirane jamin iku tepat karo dinane perang durungane jamin wis padha perang
berarti ora sida yakin atone emas 20 rupiah ora sampai kalau lan tetep digo sawe iku 40 dirham sak dirham iku kurang luwih selawe gram jadi itu sadar beliau orang ngerti sampai 4 tahun kalau kalong buju nek gelem kalau kalong buju ya ngerti padha karo gak do ngerti rego mas seperti lah nek mas Balikur mas Ronikur yang apa lagi saya itu kau mas Ronikur kau sama nanti mas Ronikur kanate mas sampai itu apa ngerti mas Ronikur Balikur kanan lalu mas Tuwo itu kalau nanti kalau bahasa cerita Ronikur mas Ronikur itu sama saya panggil mas boleh bedas karate itu karena aku juga gak tahu kalau gak tahu tuh gak tahu tuh sih tahu lagi kita gitu saatnya aku batang perut tidak saat dirham itu kurang tuh selawe gram pengobrol gram itu mana sih saya itu biasanya menghitung duit ya dikira apa urusan duit ya semua duit ya dikira apa jadi barang tahu di tangan antara emas diramas dari orang muslimin di mana dipakai saya nabas nanti kok diterima barang di tangan antara emas diramas dari orang muslim barang tahu yang berdinakan semarang kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib bermongsone pemimpin musuh itu orang yang jalur dispensasi nyuwun supaya hartane kang 20 ya diaduk dadi tebusane awal lan kang 20 dijaluk kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora harta kang sira untuk perang kanggo jamin wong kang merangi kita ora bakal ingsun serahke marang sira. Akhirnya Al-Abbas mantune Imam Masih iku bakal ndadekake aku pikir ana ing Mekah dijeluk marang wong Quraisy iki piye aku dawati jenenge jenenge ora niku. Dengan ibu sallallahu alaihi wasallam masih dawuh ana ing dimaskan sira serahke marang Ummul Fadl puji aku nalika sarawuh saya Mekah ngucap marang Ummul Fadl Ummul Fadl aku ora lara bukan bakal menangi awak ingsun iki ya ingsun mati peperangan iki arto iki kanggo sira lan Abdullah Ubaidillah kanggo Al-Fadl lan Qasam tegese anak-anak Al-Abbas matur ya naik dulu kalau bukan aku tak jadi ini lagu enak gitu kamarnya aku nggak ngerti lagi jadi buat mau kalau aku ngerti gitu dan aku nek ditembungi ngerti kan gampang paham gitu maksudnya aku tak jadi terus kanjeng Nabi ngendikan umpamanya kanjeng Nabi itu ojo nek kok sing nek ndi tak ngene itu nek dunia langit mau kanjeng Nabi itu mulane akhirnya pamane rupane Sayyidina Abbas modal itu dijauhi takon lah mau dimaskan sira serahake marang Ummul Fadl berarti diko bojomu sing putra bojomu nang diane kowe kawon kan kondo sira ucap marang bojomu Ummul Fadl aku ora perlu kan bakal ngenani awakku ya ingsun mati beberapa ini apa itu kanggo sira lan Abdullah Ubaidillah kanggo Al-Fadl lan Qasam akhirnya apa bermantul anaknya dulurku sapa kang marwake sampean kuwi kok ngerti sapa sing kandhang kanjeng Rasul masuk ingsun dicerake di pengiran ingsun aku sing cerita ya bosku Gusti Allah Al-Abbas mantul ana asyhadu annaka shadiqun wa asyhadu an la ilaha illallah wa annaka abduhu wa rasuluh dan itu akhirnya mati Islam aku lan saya sira iku kang beneran sira iku kawulane Allah lan utusane Allah sak temene aku
senenge wong lan ora ana kang ora kejaba Allah Al-Abbas perintah anak juli lu kelang novel bin al-Haris subur Islam nulis anak mandi Islam Al-Abbas itu aku diparingi ganti dari Allah budak lu kang kabeh jadi pedagang kang berada siji paling rendah 20.000 dina jadi gantinya wong jadi gantinya 20 yang emas aku diparingi sumur besar-besar lan siji sahabat Ansor panjenengan itu sira luru lereno juga yakjud nunggu tekani Zainab yen wis teko supaya barengi lo teko ing Madinah. Ibnu Ishaq salah siji ulama ahli tarikh ahli sejarah jauh kejadian ngono itu sakwise sakwulan saking perang Badar nek miturut Ibnu Ishaq Abdullah bin Abu Bakar dawuh aku nampa critane Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengan dawuh nalika Abdul As teko ing Mekah ngucapaken aku Zainab sira berangkat nusul bapak kira yang Madinah aku mulai berangkat tegese wong kang nguasani sumur saja umpamane kedudukan iki diganti harta bendane kabeh wong Mekah ora bakal tak kowe nganti saiki aku namung nunggu pengapura saking pengiranku jadi Sayyidah Zainab iki sing diceritake teng iki keterangan sanes sing wedal niku akhire termasuk salah siji wong sing kudu nebus bojone. Soale wedal niku bojone nggih uga melu dadi tawanan perang panci putri Sayyidatina Khadijah nggih barang sing nebus niku di antara nggih bener Sayyidatina Khadijah bener diana wis kasar jadi nun diriwayatkan saya Aisyah radhiyallahu anha dari jauh nalikane wong Mekah padha kongkonan nebus wong kang ditawon ing Madinah putrine Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang Zainab nggih utusan nebus bojone kang aran Abil As kita masih cerita ana yang bujani karo kalunge Zainab uni maring ibune yaitu Khadijah garwane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti kok dadi pengantene Abil Aisyah dawuh bareng Kanjeng Rasul besok kalunge Zainab. Penggalih dengan kelas ini dawuhe mesti yen sira kabeh bebasake tawanan bojone Zainab. Lan barengake tebusan iku iso setuju para muslimin padha ngati nggih Abdul As kebebasake lan tebusan kula wah mulai Kanjeng Rasul nuduh janji Madinah yaiku Abdul As yen wis Mekah punya Islam kudu dikirim menyang Madinah Kanjeng Rasulullah urusan Zaid bin Harithah Zaid bin Harithah iki hingga teko ing Madinah niku sedih cerita tentang napa putrine Kanjeng Nabi jadi dikuasai ceritane napa yang menyentuh sekali jadi bojo jadi iki kados semacam iki soalnya kalau pengen masuk di apa iki sekedar wale capek ini lihat deh video ayat itu dulu iya dan lagu fi qulubikum ghayra yu'tikum ghayran mimma
Wallahu ghafurur rahim. Surat Al-Ma'idah. Ya Rabbana ya Rabbana ya Karim.